Wilujeng santen bagi mo. Wilujeng santen menika nembe napa menika? Nembe anu ajar nulis. Ajar nulis. Bagi mo sebagai juru kunci menika makam pundi bagi mo? Panda. Panda. Sasana Loyo Panda. Dados juru kunci mriki pon dangu bagi mo. Anu kalih 2003 ngantos sak menika pun 17 tahun nggih. Nggih. 17 tahun. Menawi dados juru kuncen ngeten nika imbalan saking pemerintah desa napa? Apa wonten gajine napa wonten garap sawah? Gajine nyekar-nyekar niku kalih paringi sabin. Paringi sabin. Biaripun pinten? Nggih. Mboten suwalan. Oh, mboten nonton suwalan. Lajeng sak dangunipun nih dados juru kuncen ngeten nika nek dalu ten mriki napa nggih? Anu, nggih sok enten mriki nek griya mriku enten kepentingan kaya ta lelek anak semua dikae mboten enten mriki. Nonton. Selama ten makam mriki niku napa pun nate di petuki. Nggih, petuki kalih gaib-gaib ngeten niku. Nggih. Yo ngono tasmu. Oh, nggih, nek asem pundi? Sen nemu niku. Oh, wit asem niki sing ambruk niki. Oh, dadi nggih wit asem niki di petuk niku wujude napa, Mbah? Nggih, anu enten sing keteketan, enten matane putih, enten ula gedhe. Ula gedhe, nggih. Macan putih. Macan putih. Kan wedoke loro. Nggih. Terus anune siji. Napa niku? Sing keteketan siji mleh ning gendhek sini. Niku pun sepuh napa senom, Mbah? Sepuh santen niku. Pun sepuh dan. Kinten-kinten niku enten hubungane kali sejarahe mriki napa mboten? Mboten enten nek sejarah mriki nggih, sejarah mangkubumi ya enten. Nggih. Tapi niku nakal mboten, Mbah? Mboten. Mboten ganggu, Mbah? Mboten. Dados wujude napa macan putih ula oleh tiang keteketan. Tiang keteketan. Wedoke loro. Nggih, lajeng niku napa? Nate diroi pacong medon dhuwur ngoten niku nate mboten. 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 Ten mriki kira-kira sing paling wingit niku ten pundi? Paling wingit. Paling wingit niku kilen niku kalih niku lor cinggu kuwi kok. Nggih kilen mriko, nggih. Niku karo Romanto kali Mbah Soleh. Nggih. Mbah Soleh kali Karyo Rumukso. Menika sinten, Mbah? Sinten, Mbah Soleh kali Karyo Rumukso menika sinten? Menika Pak Pak Maridi dados lurah dhisik sak dereng lurah Mbah Wangsa Sujono nika. Dados terus Mbah Surangga. Kalebet sesepuhe duko Desa Krikilan nggih, Desa Krikilan. Niku tahun pinten, Mbah? Seke mutan mboten? Mboten kalingan. Tak niki Mbah Gimo yuswane pinten, Mbah? Pokoke anu. Jenengan yuswa pinten? Londo teko mriki. Londo teko mriki. Teko mriki Pak, enten pasare mriku masak lapangan. Jenengan niku seke mutan, Mbah? Tasih ya wis mboten anu banget, mboten mboten 100%. Mboten 100%. Ora ono apa-apa. Ngaten. Nggih, sekitar 30-an. Terus pengalamane dados juru kuncen niki nate nemu pusaka napa nate anu mboten? Kula ndiko siji, kare ate siji. Niki wujude napa, Mbah? Oke, anu pusaka anu niku kok. Pusaka lo songo. Kuningan kanten niku. Nggih. Akeipun akee nggih kaya anu niku kaya murup nak dalu. Kaya nunga omong anu tok niku mboten ngangge imban. Namung mripat tok. Oh, namung mripat. Gedene sepinten, Mbah? Cilik padha krungsu lah. Padha akeh-akeh biasa teman pasar. Rupane napa, Mbah? Putih. Putih. Sak menika tasih, Mbah. Kesem men genten ngomah mriku. Mboten di anu diparingi napa senenge
ada yakek niku napa jenenge, Pak? Umpan, Pak. Mboten timban nggih. Mboten purun. Oh, mboten purun. Kula mban keteng gladak mriko. Kula kaya di pitik niku. Kula kuwi mulo. Ini adalah sosok pohon yang diceritakan oleh Mbah Dimo, yang mana di sini terkadang muncul sosok ular besar, harimau putih, juga penampakan orang bersorban pakai ikat. Ini pohon asem, sebenarnya besar sekali. Dari pemerintah desa itu, silahkan yang mau menebang diperbolehkan, suruh mengambil kayunya, tapi sampai saat ini ternyata tidak ada yang berani untuk mengambil pohon asem ini. Sebetulnya sudah roboh. Kebetulan bertepatan dengan malam Jumat dan malamnya malam Sabtu Ramadan, jadi peziarahan banyak sekali di sini. Bagimo asli Pandak napa pundi Bagimo? Pandak. Asli Pandak. Lajeng celake nggih, celake Bagimo kan nenten wit asem nika diwastani napa, Mbah? Asem napa nika? Niku nggih Kiai Keramat. Oh, Kiai Keramat. Nika nenten sejarah mboten? Nyai, Kiai Keramat mboten nenten nika. Lajeng mitose warga Pandak niku nek nika pripun critane ngeten kula? Ceritanya ini sih klungsu dan batok terus tukul dari suci niko dari punden niko. Itu jenengan lahir pun wonten niko? Pun perkiraan niko pinten enten ratusan tahun niko? Seabad punjul niko. Oh, seabad punjul niko. Terus niki wit asem niki kok mboten ditegur niko kayaknya apa, Mbah? Duh, Kak Wani le. Tak sawan karo tang juta atus sak lima lah saya gak mangkat. Lah kan sing gak ide to wis kak. Kak balekne. Mboten enten sing wani. Mboten. Masalahe napa, Mbah? Mboten wani niku. Masalah nggih. Nepi enten iki kemis supir Bu Bolong karo Kyai Banyuwangi. Nggih. Turun nepi iki dibuak teng dalan mengilan niku bundas kabeh. Lah ya katen pun metal nopo pembetuke oleh Mbah bangun kawat kok yo ngomongi. Betul itu pencerahan pun kiai ya. Di sini tidur dan mereka cari dan gian pun di asale sare. Ini kulit semende gian Pak Kardi ini. Oh meniki. Jadi kita di kalau anu dereng ambruk apa pun ambruk. Empun. Empun ambruk. Empun. Gih terus. Yang ini tu terus. Saya harapkan di kayu ini kalau kena pek, saya sama ini kalau tengah juta orang ada nih. Kalau gandeng Kak Wani, yo, yo gue SD itu tak balik nih. Pun tanggung nih, Mbak. Nah, anu ambur ini apa tiang ini ku? Tiang ini ku. Tiang ini ku diantara nih kalau tengah sasi. Lanjutnya tangkerti si sing di anu apa? Di petuin apa, Mbak? Pada uang kedekatan karo kemasi betulnya disabu uang ni cari. Jadi di gua anu dan. Niko, niko rasa dalam mengilah niko. Ge, dalam anu balik desa niko. Niki, niko pagar dur niko tidur niko nak dalam mengulah niko. Oh, anu jadi selane tal kali lapangan niko. Ge. Jam pintar lah gua niko. Yo, cari jam loro punjul sidi yang soalnya jam telu niko pun metal. Lah riyen sing luwet asem siji niku lek ambruk kene napa. Tenetan niku. Oh, nek niku dicegor nek niku. Nek niku mboten gawat. Mboten gawat. Dadi tasih setunggal niki lha sane sewit niki napa enten sing wingit melih wit bundi, Mas. Mboten enten. Namung setunggal niki. Juwar niku ketoke. Juwar pundi? Niku lenggen iku ora nang cukup to, filene juar mati to. Niku sing ndelek sing deresino kemplok. Nggih. Nah turuno kemplok dadi larane lanang wedok niku. Oh, niku juar niku. Lah mriki sing
sik dhewe dikubur ten mriki niku sinten? Niku. Eyang Juhud. Eyang Juhud. Lha niku ngen keramikan lar bojo. Oh, niku ini adalah kita bakal saran iki. Ini adalah makam pertama kali di sini orang yang disebut diberi nama Eyang Juhud. Tahun berapa? Tahun pinten kelingan mboten, Pak? Niku. Napa kelingan? Mboten kelingan niku dhewe kok. Nek riyen sak derenge jenengan niku sinten, Pak? Sing dados juru kuncen mriki. Mbah anu, Kromo Rewok. Mbah Somo. Somo Rewok niku nggih. Niku anu sik Mbah Jaya Midit sik. Mbah Jaya. Midit Mbah Sireng niku lho. Nggih. Nggih niku. Nek saling kula nggih niku. Mung tiyang kalen iku sak dereng iku lho. Dadi pengalamane ten mriki nek bengi ngeten jenengan paling nate sare mriki, Mbah. Nggih. Nek anu nek mati dina Selasa kliwon. Nek malam Selasa kliwon ngeten iku. Mboten. Lah pripun? Nek kalen enten tiyang kematian Selasa kliwon. Nggih. Nunggu 6 bengi. Lha niku kok ditunggu niku kenging napa, Mbah? Sengarangnya lo mai teh sopo jane mung ilah-ilane Jawa ngoten niku. Nek wong riyen pripun nek mati Selasa kliwon iku? Nggih anu nggih sugian. Oh nggih sugian. Nggih. Terus ditunggu ngoten niku nggih, Mbah. Dijono ranyang kathok. Sik Mas. Nggih. Dene mulih. Dadah nika ditunggu tenan dike napa namung ten pos nika jenengan nggih. Kula to. Nggih turuan dike. Turu tenan dike. Nek saeling jenengan apa pun tahu enten wong mati malam Selasa kliwon dicolong mayit ini apa pun tahu enten. Mboten enten. Dereng enten nek daerah mriki. Oh dereng wonten. Sing wonten pundi? Pundi nek kelingan jenengan enten? Sapa kae? Samino. Sapa kae sing mangani wae kalem? Sumanto. Sumanto. Oh. Matur suwun medale Mbah Gimo. Niki mugi-mugi diparingi sehat panjang yuswa. Matur suwun niki medale nggih. Nggih.